Iki rondo larang iki numpake taksi, biasanya numpak becak. Iya kak. Mesti nonton juga. Iya, yang penting happy betul sekali. Bener. Buku sing nelongso. Ya nanti lagi ya, nanti. Tindak pundi Mbak Parti, badhe tindak pundi? Akati ngaren dalu niki mresani Mas Beni. Dewean napa mboten wedi timbang angger Mbah Parti kula rencangi. Pindahan ampun kalau Mas sampean ampun kecewa. Iho Kula rada mamanya masih ada nggak? Awan-awan lunga blonjo ning pasar pae, rawan rondo kanggoku ora patek. Mimi selamat malam. Hola. Neng Semarang Mas, tuku kelang apa anteng-anteng, Josumelan yen rondo dijamin komplek. Aku banget iki, Masya Allah nih. Ini Bunda nih, ini Beni banget Bunda nih. Birunya cinta, ya siap, masuk. Absen laporan nggih, Mas Kubota. Iho, temringi ngene niki. Nah, nek anu tak paringi niki ditenggong nggih mangke nggih absen sik. Tindak pundi Mbak Ayu padhe tindak pundi? Akati ngaren tindak wae ora numpak taksi. Dewean opo ora wedi timbang kula kelem ngancani. Leresan Mas alias kebetulan lancane Pak Kapolsek request napa? Pak Kapolsek Bayan ya, tapi dibesule. Oh siap. Yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan omah makin kula opahi. Opahi apa? Permintaan Kapolsek ya. Pak Kapolsek Bayan ya. Terima kasih Pak Kapolsek. Saya. Topel wong legana golek momongan. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan. Ampun kalau Mas sampean ampun kecewa. Kula rada anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo ning pasar pae. Awan rondo napa Mbak Yu ra patek penting.